Ya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ibadah salat Idul Fitri ingin berbicara tumonten bare kalihan. Kami perlu ngaturaken diri syukur ingkang sadayanipun kula panjenengan dipun tumujaken dari Allah Subhanahu wa taala. Eksistensi sesarengan mendeta wonten asal Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing tangan lapangan R Marbot wonten menika kanthi kasugengan kanggo pabengan satunggal menapa. Insyaallah badhe sareng-sareng nindakaken salat Idul Fitri wonten ing taun menika. Mugi-mugi amal ibadah kula panjenengan siamipun, sedekahipun, jariyahipun, zakat fitrahipun, zakat malipun mugi-mugi afdol kumantan tipun tampil ni Allah tanti pita tupi wal singkam sa'adun nagingipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimahullah, mboten kang malih salat Id badhe kita witi. Moga sami nata ingkang sak sesenipun nata sofipun supados anggenipun kula panjenengan salat menika tertib mboten wonten alangan sak tunggal menapa. Perlu kula aturaken mriki sadekon salat dipun wiwiti sawatawis atau priksa ingkang sepisan kewajiban panjenengan utamanipun salbatipun ngeramekaken Idul Fitri. Ini menika tapi kewajiban maringaken zakat mal menapa zakat fitrah. Ingkang badhe kula aturaken mriki menika babagan zakat fitrah. Ingkang sampun panjenengan paringaken lan sampun dipun tasarupaken dumateng ingkang berhak nampi. Alhamdulillah wos ingkang katampi dan panitia cacahipun 7 quintal 186 kilogram. Pitung ton. Nun sewu niki pamit titiken mboten kewenangan. 7 ton 186 kilogram. Jazakumullahu khairan katsiran. Ajarakallahu fima aqaita wa barakallahu fima aqaita. Mugi-mugi ingkang sampun panjenengan paringaken berkah lan ingkang kesih kanthi kepanjenengan mugi-mugi pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dene mustahik cacahipun 1,277 ingkang berhak nampi zakat fitrah ing dalu sawau. Mugi-mugi amal ingkang panjenengan tindakan mumpangati dumateng masyarakat khususipun wonten ing desa Kaligodang ingkang anapi mugi-mugi ugi nampi berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu jamaah salat Id rahimakumullah, insyaallah salat Id ing dinten menika badhe dipun pimpin wonten satung imam menika Mas Kurniawan. Mas Kurniawan, ucapku bokonten embel-embelan mboten-mboten wonten disebut. Kapi kalih mangke panjenengan rangkaian ibadah nggih, dados sajane panjenengan midhangetaken kopak mboten rangsal kondur.
menawi khotib sapun assalamualaikum terakhir panjang nembe menyat menawi boten panjang sulipun batal nopo panjang nilarakan lapangan utawi boten nilarakan lapangan panjang niku badhe dipun etang wonten Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah imam menika sedhek kurniawan kangge khotib menika Mas Bagus Dimas Palendra Triwahyono Suto. Triwahyono Suto kuwi anak dadi putaripun Mas Triwahyono perangkat desa Kaligondang. Makaten ingkang perlu ngaturaken, monggo sami siap-siap badhe nindakaken ibadah salat Id. Ingkang taksi sonten jawi cepet-cepet mlebet wonten ing kalangan. Kantun eman-eman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahil hamd. Sallu sunnatan lidil fitri rakataini rahimakumullah. As-salatu la ilaha illallah. Monggo Bapak Ibu sekalian nggih. Sofi luruskan dirapatkan. Yang di depan yang masih kosong di